aku nak weruh kabeh enek. Lah terus piye? Karepe terus piye? Sesuk bakal weruh kabeh. Ah. Tene. Ora, aku tetep Kondo ki tak omong karo aku nak weruh kabeh enek. Lah terus piye? Karepe terus piye lho? Lemah nggo kekerasan lah, aku suwe-suwe nek ra gelem lho. aja cem. Mbok ora. Aja minten aja. Alah. Ora ana alah. Ini madhep rene. Kowe iki kok madhep rene to, Mas? Wah, Rama sapa? Romo Trenggalek. Romo Semar. Bos. Bapak saya namanya siapa? Aku yo ora wani ya. Engko nek seneni bapakmu dipisu-pisui masih loko aku. Nek pas mlaku saka kene iki yo Kurang ajar. Kowe weruh apa, Denas? Weruh apa? Modiar kowe. Ayo, kapokmu kapan? Weruh apa tak omong? Kapokmu kapan kowe tagih kowe? Kowe lagi weruh kaya ngono, sesuk bakal weruh kabeh. Ah. Tene. Ora, aku tetep Kondo ki tak omong karo aku nak weruh kabeh enek. Lah terus piye? Karepe terus piye lho? wis. Saiki dicupet cukup semene wae yo. Minten. Ora. Ayo. Kok njo liwat dhuwur terus lho. Lah kene iki gelem. Sesuk bakal tak kei. Kene tak benake. Kritenan nang Kuwi anggere ono. Aku ora percaya kok senengane Elisa mulai aku. Viralke saiki viral. Tatin ki apa? Sapa mbiyen sapa sing ngerti Tatin? Tatin ki sapa? Bakul geblek. Ora ono. Saiki anggere muni jejul ngono kuwi takoke mengke Mbak Tatin nonton mboten nonton. Wah seneng banget wong iki. Oh njaluk foto. Foto ke Pak Tatin. Oh tua-tua. Ya ora apa-apa. Ya ora apa-apa. Ah, iya tenan iki yo. Ayo, yo. Ayo Tin. Ngadeg Tin, ayo. Gawe hiburan kanggo para warga Manding yo. Ayo. Warga Manding apa jenengan? Warga Manding apa jenengan? Termasuk aku. Aku ki ya seneng e. Ha iya. Saiki iki ngene dadi conto lho. Saiki pengikut-pengikut dalang ki do melu munggah panggung, do melu joget. Do melu pramen. Ki ya arep aku arep munggahke security-ku. Waduh. Jebolan ngendi, Gong? LP. Oh. Biasanya aku iki jebolan tentara apa ngendi. Ayo, wis. Nah. Ya iki dianti-anti ket mau. Ket mau arep tak manfaatke keprigelamu malah ngono jenenge kalaro Begawan Donawilapa mau apa. Begawan Donawilapa ora. Ayo, milih karo sapa? Sirmu karo sapa? Hah? Aku bingung. Aduh, ajan. Kowe iki lho kata-katamu iki sok gawe penonton piye lho. Lah napa ta? Aku bingung. Ya ora apa-apa karang ciri khas ngono nek wis basa Indonesia. Wow. Medeni Tatin ki. Ayo sapa? Kula manut jenengan mawon lah. Nah aku ya karepku wondo karepku. Nek kira-kira wonge gelem ora? Kowe cocok ora? Aku sama-sama cocok. Oh. Sapa? Sama-sama cocok. Wah, parah iki. Lah piye? Ayo golek pasangan ki sing kira-kira cocok karo kowe. Pementasanmu men apik ngono sapa? Wondo ya? Ya jajal ya. Ya njajal. Wani ra ndok? Wani ra ndok. Hah? Wani. Wah, tuduk. Wani ndok, Joko Anil. Oh, sapa ngerti esuk viral. Ngono. Tunduk genangge. Kok wis cincing-cincing e?
Sesuk meneh nek arep ramen ki pupuran sik. Aja lendet-lendet, aktor kok lendet-lendet. Ngadeg dapukane napa niki? Dapukane Waidan Wangontran. Kowe dapukane Den Mas Broto. Iya. Ora apa-apa wis. Ane elek lho rupaku. Ora apa-apa. Ah Broto ki artine jebrot mata kok. Den Mas Broto karo Suminten. Nah, men kowe digandrung kowe rasa piye-piye pokoke kowe mengemoh karo moh intine. Siap. Oh, moh karo moh. Kan karo dialog aja ngono kuwi ten. Aja ngono Suminten. Aku ki wis duwe pacang. Nek nganti kurangan bojoku iso kepruk parut kowe ten. Aning Tatin ki watake padha bojoku ya. Ora apa-apa. Ah justru kuwi tak pasangke kuwi. Aku karo bojoku ki wedi e. Ora apa-apa. Ya kowe ki pokoke emoh. Pokoke emoh. Ya, mulai ya. Siap. Turuk. Guys, kowe dadi kursi guys tak ngono. Kowe urung-urung ya wis kurang ajar kok, Ndok. Turuk. Nekat. Wong-wonge kon dadi kursi. Nek ketoprak ki nek mau ki men ketok gayaan lungguh kursi Ah ya wis lungguh kono wae wong kursine ro kowe apik kursine. Lah mulo. Satriya e, Mas. Den Bangsa Broto ki satriya. Heeh, Lesmana, Satriya Lesmana Mandraguna. Ayo Den Mas ngono. Ayo Tin. Tatine urung-urung wis keri kok. Keri. Ora aja bayangke sing werna-werna to. Ora lah iki. Bayangno nek aku ki bagus. Iya. Cedak. Rasa guyu. Sampun dang manggen kula ngentosi. Iki sedana ning taman. Ayo. Kene kowe mah ra iso omong. Dekno nek mbeda wanda sak penake dhewe. Ayo. Dikira aku rawani to, wani. Wani. Ternyata kamu berani ya. Ya iya. Wani. Ya pandangan matamu jangan begitu dong. Lah aku ki ceritane aku ya moh mandang kowe. Lah yang malah madang ngono kok. Nek madang ki sego kok. Madang kowe. Memandang, Pak. Den Mas Broto. Ya, ora kementelan ngono kuwi. Loh, jenenge gandrung ya sasake to ya. Oh iya wis sakane. Suwe. Den Mas. Sopo kowe? Wis ngerti. Jarene moh ki ya ketok iki ora ngerti ngono lho. Wis ngerti. Lho, ten ngono. Iki rak Suminten to kok lho. Sopo kowe? Ngono. Oh, wis ngerti wong wis ben dina pentas bareng kok ora ngerti. Yo, Den Mas. Iki kaya minten. Iya, Den Mas, aku Suminten. Apa panjenengan sampun lali kalian kula to Kang Mas? Nek nggon lali ki ora. Nanging Ya ora kok. kok jenengan jerawatan niku kangen kalih sinten to, Mas? Jerawatan tenan lho kene. Ya ben kok. Kowe aja ngurus raiku to, raiku ki elek wis. Loh. Senajan to elek nek aku seneng arep ngopo? Ora getun. Ora. Lho kok arep gelem iki? Emah. Nek tak pikir-pikir ya kok ya reman-reman ya. Elek. Den Mas Broto pacul ndase. Emah kok apa kok jero eman-eman ora. Den Mas. Apa? Aku ki kangen lho karo jenengan. Sing tak kangeni apa? Untumu. Aku kekelingan, aku bayangke nek jenengan ki pas roman karo aku ora duwe untu ngono ki yo kan ketoke piye ngono lho. Jajal kok piye? Oke kok kaya munyuk. Nek sing do duwe untu wuto ngono ki wis biasa. Nek iki gandeng jenengan ki ketoke kaya ora pati wutuh. Aku kepengin jajal Mas. Mbok rene to aku ki. Ojo. Ojo. Gandeng. Aja piye to? Gandeng, Tin. Ojo, sakne wong ndak infeksi ojo. Ora nek inspek. Wong sing arep aku. Halo. Ayo to Mbok Rene dilit
Sedilit wae wis. Nyawang karo aku lho, Mas. Apa ya ora maneman nek kaya ngene kok diemo iki? Ya piye ya? Moh tetep moh lho, aku gak nek gelem. Alah aku nyekel tanganmu wis dak-dik-dak-dik-duk ngono lho. Kenekku ki wis dak-dik-duk ngenamu dak-dik-duk ngono. Ana aku didemek kono kuwi tak bales kok. Oleh? Ambo kok takon aku. Oleh nyomong dumu aku dumuken to, Mas. Cepet. Kok nganggo ngene-ngene bareng to? Iki urung geleme wis nganggo gerakan ngene-ngene kok nek gelem ndah apa ya? Umpama dapuk aku ki gelem wis. Ya. Lah piye? Kok kaya nunjem iwak. Ya. Dapukane lek ra Iya, gelem. gandrung. Memanismu. Ayo, apa liyane terserah kowe. Pelok barang kok. Ya? Pelok barang apa? Ya pelok bareng kaya wingi wae. Pemanismu aku sok lali. Oh. Manut aku ya, Mas. Sak karepmu. Ya nenek to mbok aja ado-ado aku ki mau nek adoh lho, adem lho. Moh ra. Mik kok mikir diseleh ngono to? Mbok dicekeli kene nek ora kuat nyekel mbok tak cekelke. Iki mikir tak cekelke. Ayo rono. Rono? Arep gelem. Ora. Ya apa? Ayo Rene. Rene ta. Kene tangane gawa Rene. Sing iki lho. Aja Sing endi? sing tengen aja sing kiwa nek sing kiwa gupak emah aku. Kene. Sini dong. Ya. Kok ngene-ngene anak ngapa? Jarekku ki nyerimpet. Oh, jarike nyrimpet. Tak kira nek arek nunggangi ngono lho. Mengko ya, nek pengen kuwi mengko. Ediane ketop rae ampuh tenan iki. Terus gegarane Gegarane wong akrami. Din Mas. Piye minta? Apa aku ndak anggo kasar ngono apa ben gelem apa piye? Jongno aku gelem. Omong Oh, apa? ketoprak kok gemremeng. Ah, Kowe iki ra ndek anu to, pacangan cempluk. Aku ki ndek pacangan. Ngono lho berpikir aku ndek pacangan. Cempluk engko piye nek nganti gelem karo kowe? Cempluk ki bojomu sing omah kae, cempluk. apa iki? Wah, Ya mulai Streaming lho karena ini. aku wae iki lho. Streaming lho. Nek nganti bojomu rung turu, mulai keprok paro ndasmu karo. Mula nek dikeprok, nek karo aku tak sayang ora bakal tak keprok wis, ya. Sedilit wae. Kok aku dilegani sedilit wae ngapa ta? Emang udah digusuk banyu. Nek wis wani maju rene aja mikir sing nang omah to, Mas. Aja diomongke realitamu nek nang omah ngono lho. Rene Bawa bojoku ki sini. nekat ya. Nekat ngapa? Moh. Mau apa gelem? Hah? Mau kok ngene? Mau? Ayo ngapa ya sak karepku to ya? Aku arep memandang musik lho. Aduh. Aja suwe-suwe nek ndelok aku yo. Lah ngapa? Engko ndak ana kedadian sing ora aja gondeli. Ten. Pinten. Arep nanti to mbok musik rene Pinten. dhisik lho. Ten. Sengaja iki. Asline rombongane ade lucu-lucu lho, Tru. Ayo rasa piye. Engko sesuk tak japuk meneh liyan. Sesuk nganu, bungkek. Wah. Wah kae sencagi e. Emah, nek kuwi gah aku. Mergane sok ngelus-ngelus ngene terus e. Dadine ngene. Anggere rada kagol terus ngene-ngene. Nek yo trauma. Ora mutu tok kirime bojoku kowe. Oh, kirime bojoku Pak. Ora apa-apa. Nek ana apa-apa karo bojomu kok aku sing tanggung jawab kok, Mas? Piye? Gelem ya?
Ora minten. Gelem mbok gelem to. Mbok ana sah ngomong gelem ngono. Liyane gelem aja omong. Aku tak omong genti ya minten. Iya, nang kene wae rasa lunga-lunga. Nek aku cerak-cerak ki soalé ana sing ngenggo. Apa? Ini ya minten. Iya piye? Neng atiku ki wis ana Sapa? sing nglungguhi ora ana si cempluk. Ora Ya, peduli jaluk karo aku. cempluk, aku ora peduli karo cempluk, sepenting aku seneng karo jenengan. Monggo kowe seneng, ning aku ora seneng. Apa Wah. tenan to ora seneng? Apik, meneng nih, apik. Tenan ora seneng. Nek Sing- weruh kaya ngene iki ora seneng tenan. Sing gedhe pangapuramu cempluk, kowe aja cerak-cerak. Ya ora apa-apa lah ya ming cerak ya ngopo ta? Cerak ngene iki ya entuk to. Ya oleh wae monggo. Neng ya kowe mau. Ngopo lho? Ora ana ketoprak kok nyekeli cagak. Eleke dapukane ora gelem. Ha iya, engko sesuk tak gawe dapukan sing gelem. Saiki ra gelem sik. Cocok. Dinggeng sik. Den Mas, wong seneng ki ora bondo ora rupa. Nadyan to rupamu elek. Ning aku apa Den Mas? Lirikanmu lho, mbok aja melirik ngono kuwi, aku dadi piye ngono lho. Nek ora seneng kok mripate kaya seneng. Aneh man. Wong seneng iki ketok lho sekale ngematke. Mas Petro, asik tenan lho ngene iki Mas Petro. Piye? Asik tenan ngene. Amo aku ondur aku karepe kon ngono. Mau. Moh tenan? Mah. Kok ora gelem karo aku ngopo to? Ayo, Mbok mbok. gelem. Kowe wae sing gelem karo aku ya. Ndok apa ndok? Den Mas Broto lali aku lali lho. Karena kebiasaan iki kalingan pondo lho aku ki. Neng kene ora ana wondo. Iya, pondo iki pacarku biyen pondo. Oh monggo, neng kene sing eneng Den Mas Broto. Iya, iya Den Mas Broto, mbok ora rono rene aku kesel ngetutke lho. Mbok gelem ngono gek ndang. Ya ngono ki lho. Ya monggo, aku kepengin mlaku-mlaku. Pengen mlaku-mlaku. Ya aku digandeng nek mlaku. Tanganku wis ana sing duwe. Wah. Sapa sing duwe? Ya. Aku ta? Aku ta? Hah? Ayo to mbok ayo laku gandengan kaya nek manten kae lho. Nek manten kan sing lanang nang tengen, sing wedok nang kiwa terus cekelan ngene iki, terus mlaku bareng terus diiringi apa kebo gira. Oh. Heeh. Aku wis rasa diringi kebo ki aku wis nuntun kebo kok kowe. Aku kebone kok ngene kurang gede ki. Nek ya ora apa-apa. Aku ayo rene. Nah aja minggir engko nek tiba aku kangelan bopong lho. Aja ya cempluk. Aja. Kok cempluk kowe minten. Iki mbok tangane ngene iki lho dibuka. Tangane buka terus tak ngene iki. Lah iki jadi satu ngene iki. Ora gelem apa piye? Den Mas. Oh, disawer lho. Iki. Lho entuk 200. Kowe arep mau kowe minten. Aku njaluk atimu wae. Ora enenge ning atiku mung ana dhuwit 200. Kok ati kok teleh duit lho. Piye tanganku mau piye rasane? Iya, piye ya? Kuwi lagi tangan lho, urung liyane. Kapokmu kapan kowe? Arep jajal liyane ora? Piye? Den Mas, Ah piye ping paitan 200 kok? Aja minten. Tetep atiku tetep puguh. Aku ora wani nampa katresnane wong wedok. ngati pawi
Nadyan atimu tok nggo pawitan tresna karo aku, nek aku ora iso nampa Jempluk. Oh masa ora iso napa? Pripun, Pak? Ora Apik wis. saiki ngene lho Den Mas. Iya, Pak iya. nek pancene kowe ora seneng karo aku ya aku leganono sedilit wae. Ya paling ora sak jam wae wis. Ora aja ngono Jempluk, aja ngono. Lah Aja aku Cemplak, kepengin tenan lho. Suminten. Suminten jenengku sing Jempluk. gedhe pangap. Sak mergane sakjroning atiku. Atos-atos Iki wis ora ana wong wadon sing ana sakjroning atiku kejaba mung Cempluk. Mula minten. Aku ngerti yen atimu mengono Cempluk ning apa ya ora kepengin karo aku sedilit wae ngono lho. Sedilit wis. Umpama Kok bar kuwi nek arep karo Cempluk ya monggo ning aku leganono wae sedilit wae. Piye Den Mas? Mbok ora mlaku-mlaku mbok madeg jejeg ngene iki. Terus madhep rene, tangane ndaplang, terus dingenekke. Ayo. Garing ngene lho. ora, tetep atiku tetep aku duwe adeg-adeg. Wah, iki. Aku nek wis tresna karo sing jenenge Cempluk ora bakalan aku tresna marang wong wadon liya. Ngene iki ngapa golek sinyal wae? Kae Pak tiru-tiru nek ketoprak kae. Oh, ayo. Luput pisan kena pisan Yen gampang luwe gampang. Den Mas, Apa minten? apa kowe pancen ora seneng tenan karo aku? Aku ora bakal kondo lawali marang sliramu. Kematke aku, coba dimatke mataku. Sore tenan. Den Mas, Piye? madhep rene to? Madhep Ora rene. Coba nek pancen kowe ora seneng karo aku dimatke. Empat mata kita melihat jajal ono Iki apa? ketoprak iki. Iya, aku ngerti nek iki kudu nganggo basa Jawa ning kowe mbok jajal ngematke mripatku sedilo wae cepet. ngapa kok ngene aku ki? Didine nek seneng ngono langsung tak Ya kuwi rasa mbok kowe tekan. Ya tetep ra itu bro-broto konjur tiba-tiba seneng. Konjur arep ngene. Kok mengarep ngene wae. Den Mas ora sanggugu penonton. Iki antarane aku karo kowe. iya. Kematke. Aku matno. Umpama aku ngematno paribasane pucuke ngembun-mbun tekan delaman sikilmu, wis ora iso. Ora iso piye? Ora iso nibake katresnan karo kowe. Kowe iki Kejaba mengurung kulino. Kejaba apa? Kejaba apa, Mas? Kok nganggo kejaba ki piye? Kejaba apa? kejaba sing tak sawang kuwi Cempluk. Apa ya? Aku kalah ayu karo Cempluk? Wong tresna ki ora perkara sawangan ayu, perkara sawangan apik. Lah berarti aku ya ngono kuwi. Aku ora perkara jenengan elek, perkara jenengan piye-piye. Aku tetep tresna karo jenengan. Mbok jenengan please sedilit wae to. Ha ya ora apa-apa iki suminten wis mulai arep edan ki basane wis sak karepe dhewe. Wis mulai Iya. selip. Apa nek ora nganggo basa Jawa, nyanyi lagu Jawa, aku lagu India ya iso lho. Ya. Jajal apa piye? Aja dijajal. Lah piye to? Ben kowe ben Piye kuwi? Kata-katane piye, Pak? Kok aja dijajal. Nek mau dijajal wae ping marai semenut. lah karepe piye? Tenanan? Ya ayo rene tenanan. Aja saiki Kok otin sapa? ora iso. Ora iso piye?
Nek saiki ora iso, mengko suwe-suwe ya iso nadyan to. Iki ming tekne urung kulino, kok nek kulino iki njolak-njaluk ngerti ora? Iki ming urung kulino, urung kenal aku ngono lho. Karo tatin arti jegal sih. Kena gubet kabel lho. Ora iso cempluk pokoknya. Aku tresnaku mung karo cempluk ora iso karo Suminten. Aku wis kebatut janji. Pas ae. Ya mas kurai. Temen aja nek ya. Sapane dikae. Apa temerata. Jangan aku tahu. Ya karuhai. Kuci hotahe. Mas Broto ki piye to? Keterangane Den Mas Broto ki seneng dangdut keterangan. Bareng didangdut. Seneng dangdut, tak nyanyikke lagu dangdut ya. Ya, Den Mas? Ya sakarepune aku kabeh iki seneng. Nek kowe nembang meneh iki mau nembang apa India. Heeh. Balenono meneh. Lagune sing kuwi mau meneh, heeh. Apa ganti? Ya saisamu wae. Aku apa-apa iso lho Den Mas nek kanggo kowe apa to sing ora? Pengen aku apa? Pengen aku peluk? Hah? Piye to kok ya angel temen lho. Lah jare dapukane mo. Ah iya mah bener. Nek dapukane gelem ngono aku trimo langsung tak. Iya. Dapukane mo. Gayane irang kuwati. Langsung tak. Cuma kamu sayangku di dunia ini. Cuma Wis mulai dan. kamu sayangku di dunia ini. Madep rene. Kowe iki kok madep rene to, Mas? Njaluk lagu apa tak turuti kok ya Mas Pamukya lho. Minten Apa? sing sadar kowe minten. Aku sadar. Aku ki sadar banget. Aku karo Kanjeng Rama wis dijodokke karo Kanjeng sapa? Rama sapa? Rama Trenggalek. Rama Semar. Bos. Bapak saya namanya siapa? Aku yo ora wani kok ya. Engko nek senani bapakmu dipisu-pisui masih loko aku. Kok bapakne Subroto to? Adipati Trenggalek. Lah siapa? Adipati Trenggalek. Mas, Diwasani ngono wis sawer. ora usah mikir jenenge bapakmu to. Mosok anane iki aku ro kowe gelem apa ora nek ora gelem nganggo kekerasan lah aku suwe-suwe nek ora gelem lho. Aja cem. Mbok ora Aja minten aja. kowe lho. Alah. Ora ana alah. Den Mas, Lah nek pas mlaku saka kene iki ya Kurang ajar. kowe weruh apa Den Mas? Weruh apa? Modiar kowe. Ayo, kapokmu kapan? Weruh apa tak omong? Kapokmu kapan kowe tagih kowe? Kowe lagi weruh kaya ngono, sesuk bakal weruh kabeh. Ah. Tene. ora aku tetep Kondo ki tak omong karo aku nek weruh kabeh nek. Lah terus piye? Karepe terus piye lho? wis saiki dicupet cukup semene wae yo minten. Ora. Ayo. Kok njo liwat dhuwur terus lho. Lah kene iki gelem. Sesuk bakal tak kei. Den Mas kok aja ndodok ngono kuwi lho. Kene tak benake wiranmu rusake lho Kang Mas. Tak benake. Tak benakne dhewe. Iki tak wirah-wirah. Nek sing benake kowe engko ana wawan sing. Lah ngopo
lho. Ora usah dibenake. Den Mas Broto ki bar tuku porok. Terus? Ah, nek pirane tok benake pire? Pire ngapa jengat? Apa Den Mas duwe per? Kok aku ndelok permu. Mas? Ora usah gagas piye-piye karo wong liya. Anane aku karo kowe. Dadi nek Tatin wis dadi ketum rakyat. Pinten? Apa? Saiki kowe karo aku ki karo Gusti wis ora iso karo dene wis Gusti sapa? Gusti Yuda. Gusti Sena ki ra oleh. Oleh ngono. Lah saiki ora usah gagas Gusti Sena nek pancen kowe seneng karo aku ya gek ndangnya. Ora oleh. Ya ora usah peduli wong liya no. Ora iso. Minten. Wis saiki kowe bali yo wae kono. Emah aku ora arep bali, aku urung entuk-entukan kok kan bali lho. Ya mumpung esuk ngene iki bali. Terus ngapa? Bali ayo bareng karo kowe, Mas. Ora iso minten. Jarene nek esuk-esuk ngene iki nganu, Mas. Mau piye? Ya ora Aku nek wis ngene iki aku yo bayangne warna-warna lho, Mas. Kayak senggol-senggol sikil iki kene yo gelem. Oh, sikile tok senggol to. Sikile tok to. Den Mas. Karo ditembangi diteruske. Kamu apa? Heeh. Tekan Wis lali kowe. Luput pisan. mau wis luput. Yen gampang. Yen gampang luwe gampang. Yen angel. Iki kok ana regete to, Mas? Men apa-apa kok men dikumbah cempluk wae. Ora lho, iki ki arep tak resiki ana regete. Men nek mengko ndak ana apa to? Ora kuwi ya keringetan tak ulapane ya, Mas. Den Mas aku pengen ngulapi kuwi lho. Mah iki mesti kerak. Den Mas, aku wis jupuk tisu tak lapi. Aja ditisu kok tememplek nang rai. Gelem ya? Tememplek nang Nek ngendang. nganggo tisu ki ngelim. Apa? Ngelim. Ngelem ki piye? Angel ditetel. Ya, engko ditetel sing netel kowe ya. Nek tememplek nang aku sing netel kowe, nek tememplek nang kowe sing netel aku. Kene to, Den Mas. Asli lho to, jlimet lho kuwi. Apa nih sing jelimet? Umpama tenanan kan jlimet to ya oke ya. Wah, brotone wis ndase atos brotone. Mulai oke bareng. Kok kowe oke-oke ning ora ana anu tindakane kok kowe ket mau. Aku kudu kasar karo kowe. Monggo kowe arep kasar ning aku tetep ora iso tresno karo kowe pinten. Kudu kasar? Njaluk kasar? Yen angel Mau wis e. tan kena ati. kok ki ngomong cengkoke lali. Ben aku ora urusan cengkok kok. Oh iya. Sepenting aku karo Den Mas Broto dadi siji ya ta? Iki ki lho arep tak ulah pikir mau ya megah ki ngopo to ya? Ora Wong liyane ya do pengen tak lapi kok kowe tak lapi kok emah. aja ngelapi nggon aku. Raiku kok nggon aku. Lah ora nggon. Lah nek nggon aku ki kata-katane iki ketoke elike. Ya Nggon aku ki artine iso akeh banget. Nek aja ngelapi pasuryanku. Ngono. ya ngono kuwi minten. Iya. Den Mas, Apa minten? ana piye to aku kudu kon kepiye ben kowe iki gelem karo aku. Nganti yo umpama ki bumi karo langit tangkep. Heeh. Aku ora bakalan iso tresno karo kowe. Ayo mati kabeh kok iso. Ayo to nek bumi langit tangkete mati kabeh kiamat kuwi jenenge. Aku mati ra apa-apa nek karo kowe lho, Mas. Engko mati. Sapa to bolot kepengin bolot lho. Bolot lae kepengin karo aku kok kowe ora kepengin ki.
kepingung lho. Ah bolot kuwi wis ngusek-usek terus ta wis. Gitu. Aku aja tok padake ro bolot. Lah ngopo? Ah bolot kae iki ketok ing meking ki suarane song ropel ping 3 nek peking ting ting ngono ting ting tok ting ting tok ting ting tok. Lah sing tok-tok ki apa, Ya golek Demes? ana dhewe. Ning aku. Kok namu iso tok-tok? Hah? Piye to? Hei. Hadap sini dong. Lihatlah wajahku to Kang Mas. Sedih Ora. wae wis. Kari 2 menit sih, kari 2 menit waktune kari 2 menit. Sing gedhe pangapuramu. Ora gelem tenan. Sing gedhe pangapuramu. Nah terus aku piye? Aku nek ngene iki aku iso edan lho. Nek ora gelem karo aku. Monggo kowe arep edan, monggo kowe arep waras kuwi sing dikarepke. Lah mongko aku nek edan aku cok wudo lho. Sakarepmu. Lah kowe ora kepingin? Nek gelem dadi sawang wong akeh wudawa sisan saiki. Lho kok jurne nentokke kowe saiki ngono. Nek Kok kowe pengen aku wudo? wani, Ya ayo donor-donor nang kene. wani, Wani. tenan, Tenang. nekat, minten nekat. Kene nggonamu tak bukain dhisik kene. Aja dibuka minten. Lagi golek. Gede. Minten. Apa? Kowe elinga ya minten. Aku wis eling ya, aku ki eling. Ora Nek iso. kowe iki angel ya ora mau lho tak geblek. Aja nganggo kekerasan minten Ya awak. kowe nganggo alas ya ora Awak gelem kok. lara tenan ten kowe kekeras. Mosok kok kono Iki padha bojoku tambah kekerasan. lagi tak ngene lho. Ning tak akon adep rene ngene kok ya tiba. Apa ya ora duwe kekuatan sing marai iso ngadeg jejeg ngono apa piye? Aja ngono minten. Arep nandi? Ra entuk lunga. Dalane kok tok tutupi kabeh. Ya ben. Ket mau kok Aku kok nek mlayu nek mbrobos metu kono lah ora minten. Ya kene brobosan ngene, cepet iki lho aku selangah. Kok dicincenge apa piye? Ora minten. Wis minten, wis. Embrobos ya iso keri tenan. Ora iso minten. Aduh. Dalange ya petuk. Ayo gak dirampungke. Wis tak jami kurang 2 menit kok iso cerewet. Iki piye le rampung piye? Ayo nembang apa kok gak wis kok. Kowe tembang apa tak tinggal lunga kowe terus edan areng gulung-gulung ya sak. Hah? Iki wis gandrung Tinumbas arata wis ora gelem tenan kowe, Mas. Sing gedhe pangapuramu aja dadi lara atimu. Aku tetep ora iso nampa katresnanmu. Wis mangsa borong, aku bakal kondur ning Trenggalek. Aku melu to, Ding Mas. Den Mas. Aku melu. Den Mas. Apik to. Jos tenan nek iki mau. Oh, piye ndok entuk tepuk. Ditmu 200. Paris. Ya, tatin 200. Ayo wis iso menghibur para enggak. Menak. Waduh, 100 ya. Ya, men adil. Oke, siap. Pokoke Nah, Iki sing do keploki do ngenehi ora? Pun nggih. wis apik Wis wis wae. wedan, rasa. Sesuk nang wedan ya sak yuta. Ah iya. Sayu to gelem aku usul klambi. Aku tak bareng atus. Wah bagong bareng kok njok. Aku penonton Aku melu getem-getem rasane. Ayo apik. Kuwi jenenge nek kowe melu getem-getem kuwi tegese pemerane keduanya itu sukses ngono lho. Peran dadi wong nyenyengit ya kudu iso nyenyengit. Peran dadi wong gandrung ya kudu iso. Ayo wis jenenge apik kaya ngono mah. Heeh. Yuk ngedeke ketoprak wae, Truk. Rasa dideke wis ben turu wae. Dadak ngedek-ngedeke barang aneh-aneh ora. Wis ngene iki wae, heeh. Slendro. Ya. Neruske suminten ledan kok ndak lautane tan. Ya, tok nei lagu apa Slendro? Jane.
anut lakuning Kurawa hen patine Sang Abimanyu kena ing citra tandya Sang Satyaki magut ngambil sanjata ing Abimanyu ana wigati apa dene sowan tanpa tinimbalan lan nembe wae dadi rasananing para pepundhenmu Pandhawa inggih Prabu sewu kalapatanipun ingkang putra ing Tanjung Anom kula nyuwun pangapunten krana sawetawis wekdal kula mboten sowan wonten praja ing Amarta kula ndherekaken sangganing para kadang ingkang kapandhegan dening kadang kula pun Yayi Wisanggeni sowan dhateng Karang Kadempel inggih menika hamba bantu dhateng bot repotipun Siwana Yantaka Kakang Semar Darbi gawe apa kulup netepi dhateng menapa ing sampun sinasmitakaken dewa tumraping kadang kula pun Yayi Wisanggeni bilih Siwana Yantaka wonten salebeting pasempenan katingal mawa cahya tuwin namangku Sang Hyang Candra tumunten Kyai Semar badhe gadhah damel mambangun desa namung kemawon wonten syarat srana ingkang kedah linampahan apa syarat sranane nggir putraku Tanjung Anom mboten sanes kejawi namung ingkang putra pun Abimanyu dinuta dening Kyai Nayantaka supados nyuwun ngampil pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sadawa Abimanyu kula wonten paring adhawuh apa kira-kira Kakang Semar mestine ora bakal nambuhi babagan pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada yen to pustaka Jamus Klima Sada kuwi pusakaning para Pandhawa kuwi panguripaning kawula sak negara Ngamarta mongko ing atase Kakang Semar mung butuh kepengin bangun desa wae lha kok dadak abot temen syarat sranane kudu mboyong marang pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada kulup atmajaku bocah bagus mula bali marang Karang Kadempel matur marang Kakang Semar yen to Pandhawa ora keduga ngaturake pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada nanging bakal ndak aturake pusaka lamun Kakang Semar bisa ngendikake apa to ingkang dadi gegayuhane dene dadak mbutake pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada kulup nuwun pangapunten Bu paripaksa ingkang putra ing Pringgondani kemunjuk atur sawadya Kanjeng Prabu monggo kula sampun kebacut prasetya dhateng Siwana Yantaka menawi ngantos Gatotkaca mboten kedugi mboyong pustaka Jamus Klima Sada sak mangke badhe tetel kasatriyan kula dene kula sampun sumpah prasetya parandiri mboten saged linampahan mriki saking menika kepareng mboten kepareng kula badhe nyuwun pustaka Jamus Klima Sada upami mboten dipun parengaken dinten samangke halumung para Pandhawa mboten ngakeni ingkang putra minangka dados putraning para Pandhawa nanging menawi paduka maringaken saestu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan wong Kritenan nang tasih